gandeng yang enam kuwi adape sok nganggo swara rada ndro. Nah, kaya muncul kaya buta ndro kan. Hati. Ora ndro. Ayo, coba ayo. Coba iso ayo. Hati. Ayo. Sing iso mesti kae. Surat kontrol. Yo, surat kontrol yo. Yo. Hati. Ribet ada beda. Hati. Hati. Itu nyala euro enggak? Gimana orang gue duit ya? Ada tuh nih Solo lupa masuk orang gede nih. Saya ketimbun. Sekarang telah. Ibu beli. Lah mulai nih kok jenis saya keselawet kok nyanyi loh, Mas Pedro. Saya itu beberapa kan bertanya sejak si Raisa meteng selawe itu kok nyanyi. Aku ini perlu kabar dari gue 10 bisa kelasane. Tapi itu beliau kanan. Nah, apa-apa aku 100. Ini kena gigi uang kembali. Dia pinter loh. Ayo, ini balik kena. Ora tekan lho. Ora tekan batin. Oh. Nah, pengrawit semuanya, ayo. Tabu saya lagi, 1, 2, 3. Selendang biru. Ini diteruskan lho. 1, 2, 3. Selendang biru. Mono cici roci. Nah. Wah, lho ki yo sarjana kabeh aku ngerti lho. Wong sing gede barang lho ha. Benderane apike kok ngono ora pompongan iki. Nek ngono kuwi ya manut ute, kok mung nyambung mater ya makne ora ya ora. Ro luci, ro namci nemo, namci nemo roci, ro namci nemo. Kata pun jadi musik biru. Ya, semua. Loro jinak mana kilo ya. Kata pun jadi musik biru. Enak didengarkan dimanapun dan sepanjang masa. Saya cuma perkara perahu layar ini coba sini orang gamelan elektron baru perahu layar mau kelinci ucil lagi yang ini tegese kontribusine Mbah Kartosato terhadap dunia pertunjukan itu nanti luar biasa. Nah ini yang kono lagi rapat kalau Mbah Bojo karena harus menentukan sikap. Nah untuk sekolah Bowie ini meguya, lalu saya suarco ya penak ya nah sama tapi aku arek-arek nolongan kabeh iki padha mekar budayane terus ini ya tetep lestareke keagungane wong biyen
Jadi tiada tara. Mula Mas Kresna iso gawe wayang apik kaya ngene iki. Mergo awake dhewe yo karek nemu. Wayang kok disumbing gak dikembangke. Ora sing yo mati yo sumbingane ngono kuwi. Ala-ala Mbah Mentong ning diremetke meneh. Ana iki no iki kularan donku nek kaya Jokowi. Dia kena disik dhewe baru satu viral aku ketika ngurate. Nah, si desa ini dulu ya, ya. Kita coba ibu saya ini malah orang lain ini sekolah ini. Coba, ini orang jualan ini, orang alim ini sudah. Saya ngomong ke ibuan. Nek sing orang dhewe ngomong ke bapakan. Kan termasuk kelompok atau harus seneng bully. Seneng aku bully. Nanti banget ya. Berparapan itu kok mos-mos. Coba dong kita semua. Jadi buat. Ya, apa namanya siapa? Belas Morama. Oh iya, belas Morama. Jenengan dinosaurus apa kesurupan kira kula to, Pak? Aku lagi mana? Nanti sering di Tahun yang berapa ya? tahun berapa main? Udah mudik, bulan itu tahun 2008. Saya aku main yang di Bekue. Tenawi, Wah, ini kali. enten sinden cilik, ireng, Apa sing nenek Pak Joko kan kan bahasa apa ya? nggih. Ya aku kowe. Cek ini kae. Iki sakit cilik lho, Mas. Dari aku mau Iki sini. sumpah lho, Pak. Ada rekaman ini kae. Ya ampun Iki ya. saking mriku lho, Pak. Kula niku kageret tercemar kata jenengan iki saking mriku lho, Pak. Malah kita tercemar ya. Terkenal lho, Pak. Paling ngawi. Mediun ngawi. Betul nih. Apa ada kamu ya? Anu kula nyuwun langgan jeneng gula. Oh, yang gula ini kalau barang. Nggih. Sing diterima Masih nggih. oh masih mungkin. Iku riyen kakak kelas kula. Ya ampun. Saya singgi. jadi kalau Eh, ini kakak kelas ini dan aku biasa. Hei, kakak kelas kuwi bahkan di mall. nek Mas Hendro iku medali nang akhir ya isi niku hamil. Sopo? Niku Mbak Indira iku. Yo. Nek kare masih nggih niku. Oh, sing lahir nang gase kuwi. Enten cilik sakatan juga. Ya ampun. Oh, bapak-bapak ya. Lho niki. Iya. Selonjono mawon Mas. Diaturke pengantene lho ya. Iya toh. Pripun nek ngaturi pripun? Ya pengantin, salibin, selamat berbahagia. Bahasa Indonesia enggak apa-apa. Ndongake. Ndongake. Ya urip-urip berene ditungakno lho Pak. Ya wis iku nek bapak kira tak dongake to. Sopo-sopo tak dongake lho. Kagem temanten kekalih Mbak Linda sekalian Mas Linda, Salibin. Mas Arifin, mugi-mugi hingga meteng. Oh, dene wong ya to. Sing alus. Iya. Kata niku lho Mas. Yo bulan madu. Iya bener. Biar wangi. Ya Yo ya. dunia akhirat. Yes. Pokok sana mimpi dongo, sana rene ra apa-apa, sana bawa dongo ya. Nggih. Oke, ayo. Nah. Ki mau sing dongo ya sing kok
tanggapan lho aku ngomong. Oh, dhewe aku kuping. Wajar. Asem. Dalam pertanyaan ke wong etonan. Ini pasuruan yang rokok. Yang saya dikerahkan ngerti. Aku sinyal HP itu semua masuk telinga. Kalau gue apa ini aku nanti nomornya di WA aku ada. Jadi WA-mu ya punya WA aku. WA di WA aku. Pulau Pulau Cap. Ayo. Ini santai loh. Ini nek cara maju kalau sing blok ribuan gitu. Ini bisa motor apa kok. Ini malah santai gitu. Santai. Ngempet ya? Iya, Katanya apa? Hah? Katanya apa? Oke, kejeding dah. Hah? Hah? Katanya? Jadi kebelet katanya apa ya? Biar ketemu cilik saya Jadi kebelet. gede kalau tambah apa ya? Iya. Malah sindenku kan sing yen gampang luwe gampang. Ada sing ngono. Apa itu dodok? Terus si cilik bilang coba. Desi. Oh iki. Oh alah. Pangling aku. Ayo ada ini cek wis lho. Oke, lu mau mah. Lu kasih perawan dereng ate diombol-ombol bebek saya. Iya, harus disosor. Iya, ombol-ombol bebek. Ya. Kamu disosor logo itu harus mana? Berarti nek bebek iku ya apa? Kudu bebek iki yang paru iki to, logo. Sinten? Ya kok yo bebek no. Sing ngomong gak to? Oh, ora. Nek penabu kok yo logo. Pangrawit utawa yang mulia. Yang mulia Mas. Wah. Yo coba bari dibeli motor tuh. Ya, HP sekarang kok ya bikin HP. Yen
Anakku piye? Kowe ngono Pak Yoko kae. Tuh. Oh, Pak. Ambune koyo pedes. Aku yang perseni, aku dulu karo misalnya awakmu itu piye. Wis saiki tak umumake nek kono nek ada apa. Ojo pengen aku. Aku ki ngerti perasaane wong dan kepengin piye. Aku tak omongan karo kowe. Iki karo tani mau jenenge Agung rasa warung Agung rasa rawit aku biyen dhisik dhewe jenenge Asmara Laras sing kok kandhani piye kok iya terus bakui terus ayo Pak Harto sedo lah terus ndek Pak Mujoko sedo lah bar Pak Mujoko kuwi terus dene okasine mbak master itu ndong raos iya mulai aku ini sithik akeh melu memviralkan gede-gede Mbah Narto aku wis viral ning biyen sing dijupuk diwiringan wayang kuwi mung ora pati akeh kanggone ditiroke kanca-kanca ning pedesaan ngono apa ya ora pati akeh nek biyen ya dirontok apa gajah metok mau kok sing kuwo ngono-ngono kuwi terus nek pelok barang ora pati akeh ya jane pemilihan garap kuwi butuh keringan sing ora sethithik dimedre dicampur di aransemen di apa kuwi jenenge komposisi cara-cara jurusan rawitan iki penataan rekake ngono upama api to oleh gawe jane apa-apa iki digawe dhewe dirakit di urutke manut kebutuhan rasa lho rasa kayu ora kayu ya wah ini kerawitan ini apik wong kon krawitane dalam ayu ayo apik simpingane kae kok butone antel pernah hari apa ini butane Mbak Dino yang dia terus yang ini butane Mbak Dino ini iki mantuke anu sabetan iki sing main bandungan cuma main tadi ya beli selingkuh sama disewa laras kuwi nek selingkuh ya kok kuwi mleset utawa owah sithik ngono wae krasa ning nek belok ora pati krasa kok pancen mending tenan kan lho nek anu beloke iki larase gedhe dinggo cara ikuran ngene ya pemak Jadi sisi kono bangane dimainke. Ya, dimainke. Apa?
Apa? Mami Pak. Apa? Minta pergi. Bapak monggo. Bentar lu, saking putih Pak, asmane sinten? Kula Pailo Ibrasmoro. Wah, Kata sini iki ora Basmoro ning nganggo cidra. Oh iya. Dan kula dengan Basmoro ning setya. oke ya makasih. Kita kalau di terakhir tinggi langsung tinggi Nah, iki kok cidra. Iya. Nggih kula ngeten kok tak jeneng Daput Asmoro. Kayak terus anak-anak itu minggu palingan itu sholat kami bermanfaat. Hah? Dia malu bukain aku. Pak, betul tanggal 9 nganti 15 niku kampung Jawa ini dari kula wayang terus Pak, kali potongan tali-talian Pak. Insyaallah Hasil bengi niku selama 7 hari, 7 malam Pak. Nggih. Nek kok mau sak botol-botolnya kok ora karenan nek delok tontonan ya jajan lho Pak. oke. Pak jajan untuk ngarep supak kula niku. Jajanan enak Pak. Orang-orang wedangan itu nih. Nggih. Mamile mawon kopi nopo jeneng tukang. Terus nganggo gak kawae. Iya. Ya, napa? Ayo sinom rukun Islam. Jadi kalaupun oke ini pelak. Nah, di Sinom nek anu kae anu tak mantep kae jangan dulu. Allahu Akbar. Nek iki Sinom ayo. Nah, Pelak nom. oh pelok dulu. Pelak. Rukun Islam Pak. Mas, Pak. ana 5. Tak dalam. Aku Ingkang wajib dan pabakti sahadat kang pisan loro sholat Ojo lali. ditambah zikir ing wengi rukun Islam kaping 3. sampai ini dalamnya pundi to Pak? Kula saking Borojo Bangaran sambung sate. Bolong. Anu nek ketoke lho, Nggih. iku cedhak gedung kendang. Oh nggih, wetan itu kedua. Kok yo jek Lila zakat mringsa somo. Patposo ing Bulan suci. Dan iki mesti ketibake lho Pak. Kepengin belok. Kayak enam seperti cara Jawa Timuran. Nggih. pungkasane munggah haji yen ku
Ora kaya sing kita nongi tak nongi. Ora ngoten. Ya, yen wancine tansah dieling. Wes wancine Simbol-simbol men kados surat jami. Iya, ini carane ngisi PPP. Iya, kan. Jenengan mboten
koyone MC ki piro Kok MC kok MC ki anu koyone gede sih Pak, ini kerjanya kok enten lambang Kopadi. Salah. Kopadi, Kopadi. Oh, seneng kok Kopadi lho. Ki agen Kopadi semua dengan kantingan saking Gusti Purnomo. Nggih, aku disyukuri. Nggih, pokoke kula lakonne panjenengan iku keton YouTube niku kula singkat dhewe. Alah, kok ngenten ngono-ngono. Berarti. Nggih. Ya tarik pas gede kok. Tapi matur nuwun. sing ajeng memilih pundi sak jenenge madhar kaya sementen iki kowe. Nek wong Yuswa semono iki kira-kira sing jalan ndi? Ya masuk kabeh. Mriko bareng masuk. Lah, belum bayar kena turun dari sampai. Mau macam mana? Niku nek turu to, sing liwat dhewe to. Sing pilih sing siji niku tenggen Bandar. Tenggen masuk. Lah terus antara begini tengah. Oh, niku wangkelane pun boten ana. Kegiatan itu dan terus saya apa itu nggak putih kapal lokal dan Lah berkane golek sing terus aneh-aneh mah. kalau sinden kaporit kulo apa sinden kaporit kaporit Favorit oh kaporit tidak spray. bagi dari perendangan mereka Niku kan putih-putih kok kula mayang. Boten kula jare dugi. Ngomong dugi. Wonten sebenarnya butuh apa dugi. itu main sendiri besar deh sikil ini apa kupingnya tanda tengah terus Kok sing derapan bakal pendarapan bakal ini kok gede ngopo iso ngerti lho aku ndami lagu saya kadang ngerti ndek-ndekan ini mandeke piye kadang lu kampanye nggih pun Pak mater boleh Pak saya iki kae soki kok ini soki Rai Praganto monggo Mas Suro dari yang ada aku seneng soalan lho Lebih kesakin apa jenenge? aku kan jelek favorit ngopo ora ngerti dadak kene piye karo nanti ada sampean apal Nggih. Kalau schedule Mas nggih. monggo lu Pak nggih Ya ora apa ya? Kok dagingnya kawan Mas? oh udah ini Nggih. masa sampean ratu muda muni masa ratu ratu patiye to ratu niki dhewe sampean patiye lah ratu muda muni ku ane dhewe sampean ku patiye patih lah Langsung mau nggih. apa alah ini
Boleh berdoa wong untuk seneng ya. Gimana mau ya Pak? Mau wong ini dijaga loh. Orang itu bacanya dijaga Mas Bagong. Tapi ya kan. Dan angker nih. Amin. Wis kapan-kapan yo tidak akhirnya petok mikir wae. Petok apa? Petok kesebelasan. Ini nanti ambil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lah. 7 bidadari dari Kasuwarga, Betari, Sukobo, Pilotama, Ribuan, Bakar Mayang, Udara, Mandano. Ya dari itu. Sinang ulang kenapa Mas? Bahari Senggi. Kata gue sih senjata itu. Lain berlaku. Sing dari kulino di mangsa. Ayo. Kalau aku sebelah dalam hari ini. Lain pun apa? Nah, yang masuknya kudune paringi. Kedok asale saka telo, nek baru do iki bayangane piro. Kok ada di bantal. Obong. Udah dolanan buka. Ya lagi ono iki nek cara ibu main ini dipikir ini jam 11:30. Ini udah mares kantor ya. Enggak ini. Rono dari saiki gendine opo dari?